Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kaneng Ndrawati. Ya jagat nangis tungkara wayah Bathara jagat. Iya, Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Amung Budyastawaku wae katura marang Kyai Nayantaka. Ah, kula pundi engko jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing padukan Karangkatem Dempel menika Ndara. Iya. Kakang Wismaya kawasa ora kepenak praptaku ning Karangkatem Dempel dina samengko iki Kakang Semar. Sinuwun Mandura katuran karaharjan rawuhipun. Sinuwun Prabu Baladewa. Yo Kakang Semar. Tansah pinanganing kawidadan ing sambikala praptaku adoh saka Rubeda. Aku ngaturake salam taklimku katur kersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manahipun ing abdipun Semar. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kepenak praptaku ana ing padukan Karangkatem dina samengko iki. Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu Koko Prabu. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndrawati. Yayi. Kula tampi asung pambagenipun Yayi Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manahipun ing neraka ing Ndrawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken Budyastawanipun ing neraka kunjuk ngesa paduka Yayi Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndrawati. Kawula nok-nok nggih. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing neraka ing Ndrawata dinten sakmangke menika wonten ing padukan Karangkatem Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Karangkatem titik lenggan sakmangke Koko Prabu Baladewa sesemban kula jagat masaning Bathara Wayapura jagat Pathik Indra Jaladewa kuwi Yayi tansah pinanganing kawidadan liring sambikala durga mendhak kala sena sawanipun neraka wonten ing padukan Karangkatem handadosaken gumun raos sing manahipun ing neraka. Dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karangkatem. Kasinggihan mekaten Koko Prabu budya pangastawanipun ing neraka kula trinambi Yayi. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sesemban kula. Kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang neraka ing Mandura Yayi. Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo, aku Adi Menjadi Pati. Ngaturke sembah lawan Kresna kakangku. Werkudara. Nggih. Yen piranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep ngaturake sembah lawan pun Kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang luwih-luwih. Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah lawan Kadang Ndrawati tak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang. Nanging aja lara atimu ya Dimas. Lamun Werkudara ngaturake sembah lawan Kresna paripaksa aku ora bisa nampa. Kresna kakangku. Werkudara piye? Apa pancen aku nandhang kalumputan? Apa pancen aku nandhang kleru? Yen to pancen aku luput, yen to pancen aku kleru, kleruku mapan nggo endi, luputku nggo napa? Aku saguh nampa pidanane. Kenapa kowe ora gelem nampa sembahi Werkudara? Kresna kakangku. Werkudara, nggih. Sak jagat iki wis padha priksa, ora ana ing wajib sira sembah kejabamu Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrahing titah sawantah. Nadan dewa mudhun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembahe Werkudara. Mula lah kok kadengaren temen sira siadi ngaturke sembah lawan pun Kakang. Mengko gek-gek aku nampa sembahing siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang Ndrawati. Mula
tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning Nata Ndrawati sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang tata krama pun kakang minangka tinemu werda Siadi Taruna pangestu ning pun kakang Tampanana ora sudi ora sudi piye kowe rasaku nampa sembahe Werkudara wong tuwa sing ora nampa sembahe bocah enom mengestunana ora bakal dayani apa-apa pangestumu mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara aku ora sudi nampa pangestumu ngono Dimas yo mula ora usah dadak nganggo ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pangestu wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pangestu lawan aku Werkudara nggih aja lara atimu ya wis saiki ngene wae tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning Siadigawan pun kakang kanthi rasa kepeksa kanthi rasa tida-tida penggalipun kakang sembahmu tak tampa pangestuku Tampanana wenehna kono kapan-kapan tak jumbuke kok sik pangestu kok kapan-kapan dijumbuki piye kowe nampani sembahe Werkudara ora tak tampa lemu nampa kanthi rasa kepeksa mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa wis Kresna ora usah dadakaken gunem iki mangko lamah kriyan dadi grojokan geguyut dadi tangisan ming perkara kaya ngono iki dadak kok gawe perkara tampanan sembahe Werkudara nggih ya to tak tampa sembahe Siadi kanthi lega legawaning penggalipun kakang pangestuning pun kakang Tampanana lho tak gegem dadekake jimat lah rak ngono kok ming perkara ngaturke pangestu karo nampa sembahe kok dadak dipercaya tekan ndi monggo kowe ngerti watake Werkudara ya wis kagol kogel kagelan atine dheweke kuwi nambuhi wae ora gelem inggih Koko Prabu menika kala wau namung kira gegojekan antawisipun kula lan kadang kula pun Werkudara boleh kakangku aku ngaturke sembahku katura boleh kakangku aku ngaturke sembahku katura boleh kakangku wah boleh ora semaur Koko Prabu nggih panjenengan ugi mboten paring pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah pancen tak jarap lho sababipun menapa lho kowe ngerti dhewe lho bule iki cirining pun kakang mongko jenenge Nata Mandura Prabu Baladewa asmaning Nata Mandura Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang Baladewa Kusumawaning Pinta Wasi Jaladara Anom Kakrasana kuwi jenengku kabeh mongko bule kuwi cirining pun kakang kuwi sirikaning pun kakang mbok ngaturke sembah kanggo jeneng Baladewa apa Waning Pinta ra penak to kok bule Andura kowe ngaturke sembah nganggo nyebut Baladewa rak ya iso to aja nganggo bule kuwi sirikaning Koko Prabu kuwi nek disebut bule kuwi mesti duka mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning ngatur asmane Koko Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule njaluk tulung balena ping 1000 wungkas Werkudara meneng kok kowe bule Baladewa kakangku piye yen pancen kowe ora sagu diundang bule aja ora trima karo Werkudara ning ora trima karo sing gawe urip merga wong urip areng alam padang itu marang Werkudara bungah susah bejo cilaka sugih miskin kuwi gumantung karo sing gawe jagat ngeling ngono uripmu kuwi ora pawitan apa-apa kowe mung sadrema urip diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule kok sajae kowe ora trima yen ngono ora percaya marang panguwasaning dat kamurwektan wis malah mejang sing ora-ora sesuk menawa jombok baleni nggon ngabukti karo aku tak tampa pangestuku Tampanana yo tak gegem dadekake jimat Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk Arjuna tak tampa Janaka tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana yo pangestuku Tampanana Janaka kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasentosan nuwun sewu sinuwun dadosaken kaget raos sing manahipun ing adipun Semar Rawa Paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu sesembahan kula upami betah kaliyan Semar mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngersa Paduka Sinuwun Ndrawati mboten kok sampeyan ingkang keraya-raya rawuh wonten ing Karangkadempel Kakang Semar mestine kaget penggali ingsun
Nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ing Projeng Ndorowati tumuli nganti kalawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemune Ngamarta suwung. Ora ana baban ingkang menung ing semende banon kang tinumpuk. Tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Mula daya-daya nata Ndorowati sowan marang Karang Kadempel ingkang wigati nanjehake ana apa Kyai Semar. Dene nata Ndorowati tanpa jinawil dening kadang-kadangku para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikaning Kyai Nayantaka wis entuk sabta ari krungguhan iki Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Yen pancen diparengake nata Ndorowati ngawuningani wigati ning kadang-kadangku para Pandhawa, Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang nata Ndorowati, Kyai Nayantaka. Kula matur kalih sampeyan sampun kinten Semar mangke nglenggahi tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos klentang-klentu anggen kula munjuk atur kajenge Sinuwun Ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun Sinuwun Ndorowati. Lho, yen pancen mengkono luwih prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang Raka Ndorowati jinawil dening kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon boten. Menawi kepareng kawedaring kathah tuminten kababarna, kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu Ngamarta. Yayi Camyaji. Koko Prabu sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene kula mboten munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli kula nganti kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempel. Nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngemuti bilik negari Ngendraprasta menika awit kanugraning Hyang Mahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa. Nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Ngamarta sakmangke sampun katingal undhak ing negari Ngamarta. Tumuli dinten sakmangke estunipun kula kaliyan Kadang Paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Ngamarta. Mongko nyatanipun dinten sakmangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel menapa ta sababipun niatipun ingkang rayi punta sakadang anggen kula nedya ambangun negari Ngamarta menika boten kawiwitan saking kutha Goro negari Ngamarta. Nanging kawiwitan saking Karang Kadempel. Jernyatanipun Karang Kadempel menika linenggan dening Kyai Semar Badranaya tumangkar kados mekaten menawi boten wonten Kyai Semar Pandhawa boten saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha. Menawi boten saking Kyai Semar Badranaya mila sampun gumulung ing Rembag Pandhawa nedya mbangun Karang Kadempel miwiti Karang Kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sakmangke saged ngalimbar dumugi negari Ngamarta. Koko Prabu menggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat. Ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi prisa dhateng Raka Ndorowati. Jernyatanipun Pandhawa kaliyan ingkang Raka Ndorowati menika bebasanipun kalih-kalih ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura ingin boten sagedipun pisahaken. Nanging sabab menapa dening Paduka Yayi Prabu boten anjawil dhateng ing Raka tumunten sowan dhateng Karang Kadempel menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun niwakaken dhateng Raka Ndorowati. Mangke riyin linambaran penggalih sabar kanthi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos keseluruh dalan ingkang kleru nggih Den. Namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur sasampunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel estunipun kula menika sampun munjuk atur amargi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu. Wonten ing mriki kula matur ingkang nggadahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal inggih menika pepayuning para Pandhawa Sinuwun Ndorowati. Dene kula menika namung pamomong. Kula menika namung pamomong. Mestinipun Sinuwun Punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kaliyan Sinuwun Kresna. Ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun
kusiripun nata Ndarawati menika mangke ndak boten prayogi menika sampun wongsal wangsul kula aturaken nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur rembak ingkang sampun kula aturaken dhateng Paduka Sinuwun Ndarawati iya pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih mula kula matur sing sabar sing ikhlas nuwun sewu mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng Sinuwun Kresna babar pisan mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun Sinuwun Ndarawati menika mboten pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun Sinuwun Kresna sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng Sinuwun Ndarawati merga Sinuwun Ndarawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun mongko gegayanipun Pandhawa menika sae anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel krana wewangunan negari Ngamarta menika dipun wiwiti saking Karang Kadempel pamripun Sinuwun Punta menika mangke sageta malimbar dumugi negari Ngamarta lah menika lho Sinuwun menika ingkang kula anggap leres mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutagara wekasan ingkang mapan wonten ing Pradesan Karangparden wonten ing pagunungan boten saged ngraosaken mila tumunten sak mangke kula genahaken dhateng para Pandhawa merenahaken dhateng para Pandhawa wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempel mengkono Kakang Semar nggih nggih niku dereng kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken Sinuwun Prabu Puntadewa babak anglayani jujulan usuli wau dalu niku kula ngimpi ingkang kababar kawursita madaning pasumpenan nalika semanten boten sangkan parang boten wonten asalipun saking pundi dumadakan Karang Kadempel ketekan banjir bandhak mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa ngantos bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun sareng kula nglilir saking tilem kula onceki werdining pasumpenan jebul werdine ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau boten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa boten nek iso tegese kanugrahane bakal cmepak ning yen ora nggih sampun pacobane teka mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal luncat niki sasmita sing kula tampa malah sak mangke kepasang yogya katujuh ngenu Ndara Kresna Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki tuwuh kekuatan lahir batin kula upami mangke wonten pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepunden kula para Pandhawa sak mangke mboten Semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir tuwin ngasah kadewasan ngrampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kalih Sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacobane Hyang Mahanasa upami nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa Sinuwun para kawling sami alok yen to padukuhan kedai ketamuan priyagung boten sanes kejawi namung Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi padukuhan Karang Kadempel boten mangling Penemban Durna sami wilujeng Penemban kandhak blegujuk suaru gembel Semarante hawela oh iya Semar slamet tekaku ora nemlang swiji apa Semar kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora let pangestu ning Begawan Durna tampanana ya Semar kula pundi nggo jimat pariping gayanana ing kasantosan Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban lho menika anak Prabu Darma Kusuma inggih Bapa Penemban kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel nggih
sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karangkadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Oh, syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun contoh. Kula ngaturaken sembah Bapa Penemban. Oh nggih kula tampi. Dawah sami-sami nggih. Anak Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati inggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih syukur nggih. Pinayunganing kawidatane ring sambi kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula katur ngesanipun anak Prabu Darawati. Kula pun dinggo jimat paripun dayana ing kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken Penemban. Oh, kula ijen kemawon kok nggih piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Lho, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Yayi Prabu Darawati, Bapa Penemban. Oh, syukur nggih, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karangkadempel. Salam laklim kula katur nggih anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi Bapa Penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak Tampanana ya ngger cah bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Penemban ngemputra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak Tampanana ya Permadi. Kula pendinggo jimat paripun dayana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sireng sing tuwa. Urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa. Pangestune Begawan Durna Tampanana ya Nala Gareng. Nggih, kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonan pun kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten Penemban. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo kabrak apa ya ta? Nggih. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripun dayana ing kasantosan. Dipun prayogakaken nggih Penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptakon ing Karangkadempel. Gong ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Durna. Wonten Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Penemban. Oh iya Bagong. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patos ketingal. Oh iya ora apa-apa sembah kowe ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku Tampanana ya Bagong. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripun dayana ing kasantosan. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Wah, mbok kapan-kapan iku serimbit. Begawan Durna ale Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sik apik gong nek omong ki ora. Nglarani ati senengane. Lha niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e. Oh iya tak tampa. Ning ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula ming batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih Penemban. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ajeng nunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuga Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten napa-napa wonten teh? Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku urung ngicipi. Nggih sik tak nyapu sik. Lho, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Wah, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Wis teh yo apik. 7.000. Yo,
didol rupako. Nek kopi 8.000 as sendok anu gulane 2 sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih pun nek mboten ngunjuk. Penemban rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadung dawuh. Iki ngene ya Semar. Prantaku nang Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus padha ngudel bingung disababake wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman welaking Jawata, ketaman pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangisan dening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kanan negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci, aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina bisa maluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal, kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar, minangka pengawaking Nalendra Ngastina, minangka utusaning Nalendra Ngastina, aku iki pengen mboyong karo kowe. Tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeking para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki, dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana. Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodhanganmu Semar, kalodhangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mestine ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan seprene iki kok omahmu blas ora ana undakane babar blas. Pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wondene bale wismamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina. Kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk ning negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho nang dina nek jenak, nek kepenak nggonmu urip ning negara Ngastina, ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrukke. Omahmu iki dimbrukke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina menggo kayu bakar. Nggih. Dimbrukke terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan Panakawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng, mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, arep diasake kandang kirik kowe. Asik. Lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kiri, ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Dadi kowe njaluk apa? Njaluk brana picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ing sugih dhewe.
seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek mbayar karo kowe. Apa kowe njaluk diasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8. Mengko bakal diasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhela. Merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mampano ning Ngastina sateruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk branda Prabaya Picis apa wae bakal dituruti. Wis, cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora, perkarane apa, dasarmu apa, aku tak ngerti. Kanthi gagasan lair napa sing mangendikake niku sapa sing ora gegut, sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan. Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu Penemban. Kabagyaning lair batin menika mboten diukur saking kakeng Brana Picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan, ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng mboyong karo Semar kok dadak mangiming-imingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun boten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat. Niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lair batin pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebegan Brana Picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara Brana Picis, kula ora iso kegut Penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sakliyane derajat pangkat Brana Picis, matura. Mengko aku sing matur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe, ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik, Ngastina niku lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine Candala. Nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi Candala. Mula kula gelem teka teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungsa sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tuk sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina. Kula gelem sowan teng negara Ngastina Penemban. Ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhake yen to kowe gelem sowan nang negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi Candala. Ora sandadak nganggo tembung kaya ngono. Gumuken wae Begawan Durna lan kabeh Sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi Candala. Oh, Semar Badranaya, Semar Badranaya. Apa rumasamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate men batur gedhi bal 17. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung ponokawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu?
wani ngucap sapenake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Astina kaya ta Durna, Sentuni lan sak piturute supaya lunga saka negara Astina. Yen Durna, Sentuni lan kabeh Sentana Astina wis padha resik lunga saka negara Astina. Yen mangken kaya mengkono tegese kowe ngiyas karo Begawan Durna, kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dilukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene, ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten usah ngangge napa-napa. Ora usah dipethuk, ora usah didabyang, ora usah ditandu. Kula tak mlaku sekengkara kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Nek ngono cetha, cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh Sentana Ngastina isih mapan negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak ruda paripeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngruda paripeksa karo sak sesamaning urip. Mengke ndak ora prayoga. Ora sandhasake ngono tanpa guna. Ora gelem sowan negara Ngastina. Ora mung kowe sing tak katutke dosane, ning Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tak uncal kowe. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Okol kuwi aja dimungsuhi nganggo okol ning nggunakake akal. Lah kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra we? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanemtin. Karang Kadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak, ora sudi. Aku ki bapakmu, wis rembes sak karepmu, kowe ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Wong ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet Karang Kadempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe Karang Kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kadempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe ki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora usah sok ngandani, kowe ki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban, lho iki Bagong. Arep ngopo? Lho, ora basa karo aku. Ora basa iki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu elek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat. Ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku ada iki. Kurang ajar ora. Iki bapakku padake. Bapakku iki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar. Yen ngono kowe arep karo bapakmu mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho Mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak ruda paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono.
Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling lantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya po, ketua pemuda. Nek kowe arep meksa karo Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora timo. Lho, nek ngono kowe wani karo Bekantara sing tak wedeni awamu. Oh, kancak bleguduk selalu kembal Semorante. Hawala. Dayan. Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik engko nek dadi geger sapa sing areng ngewangi karo kowe. Kowe ngapa cerewet truk? Iku wis arep dadi kok mlatak kowe nyelo-nyelo. Meneng apa iki wis dadi kingkut bar iki terus rampung terus limbukan ndak kesuwen. Ngendi? Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Ah, metu njaba. Kene marganing patimu. Piye? Metu njaba kene marganing patimu. Ayo arep ngopo ayo. Tak totok sirahmu ora. Ha metu njaba jelas mati. Nek metu jero jelas urip. Rumangsane ora wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo Bekantara wani metu njaba ayo kowe karaku apa sapa sing tekan wae ha metu njaba lan tuntuti Bekantara. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe sing nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lah sing temandang sapa? Ya mbok. Caitan kok kaya ngene. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ora luwih gagas saka aku to? Heeh. Ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tok pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita Sukalima. Duduhi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Kenapa apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangeteni sampean. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean baguse ra jamak-jamak. Wong sementen iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Sampeyan niku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan niku mung dikrenah patine ning merga sampeyan niku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan niku kleru. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora nduduke banyu suci, mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel ora. Kula ngerti lho rembugan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu, sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong kene omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampean. Mergo kae bapakku. Weh lah, domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandu Pramuka.
Pandhu Dewayana. Pandhu Dewayana. Pun teng swarga mriku aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene kecek ndasmu modar. Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menangi dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kuwi? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Becek genti kok. Wah, Edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ampun jajal gedhe, Gong. Engko sing yaene. Anggere esuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Kandhani mir. Sapenake dhewe ora. Apa-apa aku arep diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karangkadempel, lahir teng Karangkadempel, nek ana wong ngrasani Karangkadempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Perkutara, apa? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput ngene ngucapake. Ngene bakal gawe bumi angus Karangkadempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilahirake ning Karangkadempel, urip ning Karangkadempel, seger ngombe banyu Karangkadempel. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Ndara Janaka wae ra ngendika apa-apa kok. Padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari wae. Sapa wani Durna tak idak? Kondur arep gleleng. Mbok didak njajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Embuk lho. Iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsan. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landhesan bebener. Mula sampeyan ampun nganti pisan-pisan sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karangkadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesakake kawula sak Karangkadempel? Napa sampeyan mboten prihatin nimulpi Karangkadempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing ngendikake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngeyel. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula jotok belani karo Durna. Wah, yo. Ya Bi. Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing jotosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye, Kang? Sapa sing jotosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem, heeh. Seret nang nggon sepi tutuki pukul besi sirahe. Kowe anarkis banget yo, gemes aku. Nanti dia ketekan Durna mesti geger, nanti dia ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe rantas malang-malang tak putunge, Pak. Wen pokoke hati-hati. Pancen cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumun kuwi nala garing karo Petruk sing luwih sentosa luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang ndak seneni. Petruk kuwi sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani Karangkadempel. Itu nun aja njotosi Durna nek ra lali. Wah, caitan ora.
Werkudara iki kok padu kok musuh Panakawan demen kewirangan. Yayaji menawi ngaten samangke menawi sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu. Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmangke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karangadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmangke tedhak dhateng negari Ngastina tan wurunga menawa paduka supe dhateng watak wantuning Kurawa ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Koko Prabu menawi ngaten ajeng paringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk Yayi. Ewang-ewang ana Panakawan ya. Wah, apa aku kudu mungsuh Durna bapakku. Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna, mbuh Kurawa, mbuh sapa sing bakal tekan Karangadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Baranga, aku mingkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe rasa tumandang, kowe lenggah. Wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karangadempel. Yo, Baladewa aku mingkari manut. Sinuwun gandeng sakmangke menika sampun kula anggep cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih kula tak rembagan catur netra Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Sinuwun Kresna, Sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karangadempel nggih pun. Iya Kakang Semar mengko aku yang bakal njogo Karangadempel. Yo Semar aja kuwatir. Aku yang bakal ngulatake marang Karangadempel. Yo Semar. Aku yang bakal njogo Karangadempel. Kakang Semar aku yang bakal gawe tentreming Karangadempel. Gandeng sampun paripurna, prilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak padukan badhe kula bibaraken sakmangke menawi rubeda ing tumanduk wonten Karangadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karangadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning Mananggilan, Kilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma. Katingal saking Mandrawa, Candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Durnaya ora mengkok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus? Piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa. Kurawa wae ana sing tak incem. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing nganteng-nganteng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men tak lakonane, Truk. Nek kalah, wong menang wong perang hitunge ming loro, menang apa kalah? Menang kondang, kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisru pikiran to? Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nah aku mati kok kan ditanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku ditanggungan gula mentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah pedhi, ora usah mikir tak lakonane. Urip ya ming doyak-oyak mendreng kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Duarase ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok go. Ha pitene nek wong ra duwe aku ciduk kowe tak kredit kok. Mencidoke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni orang aku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku. Yo, dasar Waranyata, putra Njodipati. Gong. Rasa aneh-aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh ngene iki. Ah putra Njodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng apa? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana, Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Njodipati lho. Iki molak-malik iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Alah sing ora ana sapa? Bakasan. Aku
Putra Madukara. Wah nek anak Madukara ki pirang-pirang. Ndara Abimanyu ora? Ora ono. Oke, ra ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Iku jeneng kok gonta-ganti Ora, Ding, aku bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarene nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar kepone to. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga enteng. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbuh. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anak buahe Jayeng Sekti. Yo, dasar Paranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing wani nantang karo Begawan Durna. Kowe mapalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung, aku urung atos balungku urung kandel kulit nulis sing penting wong gelut ki hitungane ming wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Ya ya ya. Mundak kedupak aku. Oh ya ya. Wes aku wis pencak medeni lho. Wani, Mas. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki tak kramasi sirahmu, anggo gateng sirahmu. Weh lah penyakit ke Sumbang Surajigja. Ora ngerti kridane Bagong. Belum tahu apa kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya. Hah? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Truk? Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakane Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jinala Menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak nehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tok nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Lho, Sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno sastra jeneng Tanjaya kaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejang ae. Untamke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Dipati.